Ni'matillah wala haula wala quwwata illa billah amma ba'da. Dumateng para sesepuh, para kiai, para asatid ingkang sami-sami kita hormati, dumateng para bapak, para ibu ingkang dipun mulyakaken Allah. Alhamdulillah injing menika kita tasih diparingi semangat ndolek ilmu. Mugi-mugi Allah nyertai kita kelawan hidayah sehingga ilmu ingkang sampun kita pahami, kita pelajari, kita diparingi saged nglampahi. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Halaman 127, tiga dari bawah, tiga baris dari bawah. Wa fil hadisi aidon annal imana yabdu fil qalbi lum'atun baidau. Insyaallah lafati lum'atan baidoa. Summa tazidu hatta yabyadul qalbu kulluh. An wafil hadisilan iku kasebut ing dalam hadis aidon halimalih annal imana utawi dawuh annal imana setuhune iman iku yabdu pertelo nampak muncul fil qalbi ing dalam ati. Nah niku kurang ya. Iku yabdu pertelo opo iman, ngoten. Perlu domir dadi fa'il, dadi aid yang kembalinya kepada mubtada al iman. Ngoten. Fil qalbi oleh pertelo oleh muncul wau fil qalbi ing dalem ati lum'atan hale rupa cumleret. Mboten opo tapi khali. Mungkin didadeni opo fa'il yabdu, mangke aid yang kembali kepada mubtada tidak ada dalam khobar itu. Nah niki kurang pas teng mriku. Lum'atan khali iman sing pun teng jero ati niki rupa napa? Lum'atan khali rupa cumleret, garis celeret, seret ngoten. Baido akang putih, baido akang putih, nyeleret putih. Summa bersinar, summa tazitu mongko temuli tambah opo lum'ah, mongko temuli tambah opo lum'ah bertambah besar. Hatta yabyadha hingga dadi putih, mboten mek putih tapi dadi putih. Nek putih niku bado, bayido, yabyadu bayadun wa mabyadun ngoten. Niki ibyaddo, yabyaddu ibyidodun. Nah niku pentene. Hatta yabyaddo hingga dadi putih apa alqalbu ati. Kulluhu yo sekabehane kolbu, yo sekabehane ati. Ngoten. Di dalam hadis disebutkan juga bahwa annal imana yabdu fil qalbi lum'atan baidoa. Sungguh keimanan itu nampak muncul di dalam hati berbentuk nopo garis yang putih, kemudian menjadi membesar hingga seluruh hati menjadi putih. Jadi putih seret. Kok ngamal ngelakoni api tambah mali, ngelakoni api tambah mali, akhirnya penuh dengan putih, hatinya putih bersinar.
lani padang ati, lemes atine, mboten peteng atine. Lah nek mboten gadah iman peteng. Wa annan nifaqolan sedune nifak sifat munafik iku yabdu pertelo apa nifak ngoten fil qalbi ing dalem ati rupa napa nifak dalam hati itu nuktatan hale rupa delemok rupa noda belentong-belentong kecil titik-titik kecil nuktatan beten nuktatun beten opo tapi hale nuktatan hale rupa delemok saudaa beten u saudaa kang ireng titik-titik hitam summa tazidu mongko temuli tambah opo nuktah hatta yaswada hingga dadi ireng. Enten tambani dadi lil mutawaah nggih faedai iswada yaswadu iswidadan mboten sawida yaswadu sawadan hatta yaswada sehingga dadi ireng apa alqalbu ati kulluhu ya sekabehane kolbu. Sungguh sifat munafik itu nampak di dalam hati berbentuk noda delemok-delemok titik-titik hitam berbentuk noda hitam. Kemudian noda hitam itu menjadi menyebar sehingga hati secara keseluruhan menjadi hitam pekat, atine peteng ireng gak bercahaya sama sekali karena terlalu banyak melakukan kemaksiatan, kemunafikan. Lah orang melakukan kemaksiatan itu nggih munafik. Enten perintah mboten dilakoni atau dilakoni sebagian, gak dilakoni sebagian. Nah, ketika melakukan pelanggaran sebagian niku nggih kemunafikan. Nah, misalnya sembayang sholat 5 waktu dilakoni papat sing setunggal mboten, berarti yang satu itu kemaksiatan sekaligus juga kemunafikan. Wong Islam mestine kudu nepati janji, gak nepati janji berarti juga kemunafikan. Nah niku nek kata tambah malih akhirnya menyebar noda-noda itu saking katai akhirnya penuh dengan noda hitam. Seluruh hati menjadi hitam. Nek campuran ya nopo. Ya nek putih ya nek nodai. Nggih pun kari kata sing pundi. Nah niki. Mangke nek pun tobat, istighfar, akhirnya noda-noda ini terhapus. Nah, lani kita niki kedah ngimbangi kali istighfar krana napa? Kita sadar betul kalau kita ini tidak bisa lepas dari salah dan dosa, noda-noda hitam. Nas'alu nyuwun sapa kita Allah ing Gusti Allah nyuwun al afiyata ing afiat sehat rohani sembuh dari nifak. Wal wafata lan nyuwun ing mati alal islami netepi ing atase agama Islam lana tumrap kita kanggo kita walil muslimina lan tumrap lan kanggo wong-wong Islam. Niki ditutup kali musonef ngoten nas'alullahal afiyah wal wafata alal islami lana walil muslimin. Kita mohon kepada Allah keafiatan, kesehatan rohani
dari sifat-sifat munafik, terbebas dari sifat-sifat kemunafikan, dan mohon kepada Allah agar diberi mati secara Islam untuk kita dan juga untuk orang-orang Islam. Sebab ngapunten perlu nyuwun itu karena belum jelas kita Islam apakah mati juga tetap dalam keadaan Islam. Lah yang menentukan niku Gusti Allah. Hati kita tidak selalu pasti iman terus karena banyak gangguan-gangguan. Namine mawon kolbu molak-malik berganta-ganti, sehingga kalau enggak dirawat dan enggak dimintakan perlindungan kepada Allah, kita khawatir akan melenceng dari keislaman dan keimanan, akhirnya mati dalam keadaan su'ul khotimah niku. Sehingga sih penting terus jaluk nih, jaluk, karena kita tidak bisa jaga hati kita sendiri. Kalau usaha sih bisa, tapi apakah hasil usahanya baik atau tidak? Lah niku yang menentukan semuanya adalah Allah Subhanahu wa taala. Sehingga nek pun kan kondisi ngoten, kita ndak cukup membanggakan diri, nggak cukup mengandalkan amal usaha kita. Maka kita tidak bisa bangga, aku wis Islam, aku wis iman, wis ngamal. Belum jelas matinya iman apa tidak. Padahal yang diperhitungkan Allah itu adalah akhir kehidupan kita, bukan awal hidup kita. Lah niki sangat mengkhawatirkan. Lah niki ndonga mari salat bolak-balik ndonga, ngeten iki ndonga nggih kaya jaga niku njaluk dijaga. Mboten oleh bosen niku masalah ngoten. Bolak-balik ndonga. Lha iya pancen butuh ngoten nggih. Butuh pancen iki. Lah nek gak gelem njaluk karo Gusti Allah gak dikeki temen. Wah, napa mboten rugi gitu. Maten masyaallah pun. Tidak cukup niku ngapunten, cara wong tuwa nggih ndongakno nang anak, nang bojo, nang putu, nggih kan, nang ponakan-ponakan, nang bolo-bolo, nek perlu wong Islam kabeh. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat, dijalukno sepuro kabeh, dijalukno muga-muga diparingi rezeki ingkang barokah. Nah, ngoten iki. Nek ndonga kanggo awake dhewe tok, enggak mau yang lain, niki tergolong wong sing medhit, kepingin enak dhewe, gak kepingin tangga dulure napa melok enak. Lah niki medhit termasuk. Lah ini termasuk napa niku? Tiyang niki saged dadi wali ni Gusti Allah tiap hari niki ndonga ping 20, Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Ndongakno wong Islam kabeh, baik laki-laki atau perempuan, baik yang sudah mati atau masih hidup, jalukno sepuro kabeh. Setiap hari 25. Keterangan teng kitab napa niku nek saged kaya ngoten insyaallah termasuk dadi waline Gusti Allah. Rasa sayangnya kepada orang-orang Islam niku kaya ngoten, dulur. Jenenge dulur, al muslim akhul muslim, kepingin dulure selamat bahagia wonten donya wonten akhirate. Mboten nek wong elek dilokno tapi gak tau ditungakno. Lha iki gak pas. Nek perlu ditungakno tok mboten usah dilokno. Lah ngilokno tidak menyelesaikan masalah, hanya nambah masalah mawon. Nih. Kita lanjut. Bismillahirrahmanirrahim. Wa inna ma yazidulan angin pestine apa al imanu, lan angin pestine tambah apa al imanu iman, menjadi bertambah hanya dengan bil mudawamati, kelawan sebab ngelanggengaken
ngelanggengaken alal a'mali ing atase pira-pira amal as-sholihati kang bagus wal iksari lan kelawan ngakehaken minha saking amal soleh minal ma'al ikhlasi sartane ngekhlasaken memurnikan lillahi marang Allah niki. Jadi dipundawaken keimanan itu bertambah hanya dengan mudawamah alal a'mali sholihah wal iksari minha ma'al ikhlasi lillah, senantiasa beramal-amal soleh dan memperbanyak amal soleh disertai niat yang ikhlas karena Allah Ta'ala niku. Jadi wau teng hadis dipundawaken kalau iman itu berupa garis seleret putih, itu akan bertambah seleret-seleretnya ketika orang itu melakukan amal-amal soleh. Ngamal soleh seleret meneh, ngamal soleh seleret maleh. Dikata-katakan tambah kuat selerete, akhirnya penuh dengan putih, nodanya hilang karena balik-balik istighfar lho niki. Nah, amal soleh harus dengan syarat ma'al ikhlasi lillah, serta memurnikan karena Allah. Ngamalnya itu karena Allah, bukan karena yang lain, atau karena Allah juga karena yang lain, tidak boleh. Harus hanya karena Allah Ta'ala mawon, tidak boleh dicampur karena yang lain. Karena Allah juga karena riya ya, ndak jadi. Mulane murnikan itu berarti nggak dicampur-campur. Nah, ikhlas niku memurnikan. Nah, lah sementara munafik benten malih wa amman nifaku anapun utawi munafik atau sifat nifak iku faziyadatuhu mongko utawi tambahe nifak iku bil a'mali sebab piro-piro amal as-sayyiati kang olo min tarkil wajibati nyatane ninggal piro-piro wajib. Amal sayyi'ah niku nopo? Diantaranya min tarkil wajibati nyatane mboten saking ninggal atau tinggal piro-piro wajib. Dua, wartika bil muharramati lan ngelakoni piro-piro kang den haramaken Gusti Allah. Ngaten niki secara global. Lah isine wajib niku napa mawon kan kathah, muharramat napa mawon kan nggih kathah. Jadi dipun sebutaken sifat munafik itu pertambahannya dengan sebab melakukan amal-amal yang jelek, yakni meninggalkan kewajiban, tidak mau melakukan kewajiban, dan bisa bertambah dengan sebab melakukan hal-hal yang diharamkan. Jadi sak titik pertama, tambahi kewajiban gak dilakoni, tambah titik meneh. Baru tambah ngelakoni haram, titik maneh, bola balik ngono ngelumpuk, akhire hitam pekat hatinya. Lah nek ya ngelakoni kewajiban tapi sik ngelakoni haram ya nopo. Nah, gini ngelakoni kewajiban tapi ya haram, ngelakoni haram nggih campur titik kali seleret putih nggih ya apa nggih? Nggih abu-abu kalian, putih campur hitam nggih. Lah niki sampai kaya ngoten niku. Jadi akhirnya kalau hati ini lebih banyak dominan, lebih dikuasai hitam, nggih akhirnya peteng padange mboten patek ketinggalan, kalah kali petenge, remeng-remeng. Nih, maka perlu kita hapus
dengan tobat, dengan istighfar, akhirnya noda-noda itu terhapus, yang tertinggal dalam hati nilai-nilai keimanan jadi putih. Ngoten. Iki yang perlu kita pahami kados ngoten. Nah, kita ini berusaha supados hati kita ini menjadi putih, cemerlang, tidak hanya menyinari diri kita sendiri, tapi bisa menyinari kepada orang lain. Tidak hanya akan membuat manfaat untuk diri kita, bisa buat manfaat untuk orang lain. Akhirnya saged ngelampai khairun nas anfa'uhum linnas. Manusia terbaik adalah manusia yang bisa memberikan manfaat kepada orang lain dengan ilmunya, dengan hartanya, dengan pemikirannya, dengan bantuan tangannya. Niku hasilnya keimanan. Tapi nek hitam ngelakoni ireng nggih mangke mboten manfaat untuk orang lain, bahkan membahayakan orang lain dari hasil hati yang penuh dengan kemunafikan. Lah wong munafik ini kok seneng bijui, akhirnya wong liya kebeju, nggih kan? Wong munafik niku seneng janji tapi seneng juga ngingkari, akhirnya membuat orang lain mangkel. Nah itu kan akhirnya tidak bermanfaat, malah membahayakan orang lain. Dari pengaruh pentingnya. Karena nopo api eleke tangan, kaki, meripat, kuping, itu yang menentukan adalah hati. Karena setiap anggota tubuh dapat aliran darah dari hati. Kalau hatinya hitam, ya semua anggota tubuh katut hitam. Dalam arti gampang ngelakoni elek, krana atine peteng, mboten padang. Ngoten ringkese ngoten nggih. Hal demikian ini sebagaimana yang disampaikan oleh Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama kola kaya oleh dawuh ngendika sapa annabiyyu Kanjeng Nabi alaihi salam. Kanjeng Nabi Muhammad dawuh ngeten, man aznaba dzanban nakata fi qalbihi nuktatun saudau. Man utawi sapane wong iku aznaba lamun ngelakoni dosa sapa wong dzanban kelawan dosa siji, dzanban kelawan dosa siji, nakata mongko napa, nakata mongko nepak timbul atau wau napa nuktah wau, nakata nuktatan ndelemok, nakata mongko nepak utawa ndelemok netik apa dzanban napa nakata mongko delemok fi qalbihi ing dalem atine wong, apa sing delemok, apa nuktatun delemok noda titik saudau kang ireng. Nah ini sami kali keterangan wau. Kanjeng Nabi dawuh man aznaba dzanban nakata fi qalbihi nuktatun saudau. Siapapun jika melakukan sebuah dosa, maka di dalam hatinya menjadi bernoda, ternoda yang hitam. Tadi enten noda hitam, tambah dosa tambah nodanya lagi. Hanya saja fa in taba mongko lamun tobat sapa wong, dawuh Kanjeng Nabi, fa in taba mongko lamun tobat sapa wong, sakula mongko gilap. Wa fil makna niku mongko terhapus, sukila ngoten sami sagete. Sakula mongko gilap apa kalbuhu atine wong. Lah napa kok gilap? Karena nodanya ditobati akhirnya dispuro kali Gusti Allah, dihapus noda itu oleh Allah, akhirnya gilap kari putih tok, akhirnya gilap. Ngoten.
Mongko kita nggih butuh istighfar, mani salat paling mboten istighfar ping 3. Nek perlu nggih kaya Kanjeng Nabi ngoten, walaupun pun mboten salah, pun maksum, terjaga dari dosa, tiap hari Kanjeng Nabi tidak kurang dari 100 kali istighfaran loh. Kanjeng Nabi Muhammad lho napa malih kula jenengan sing kadang tanpa kita sadari kita ngelakoni dosa tapi gak krasa. Nah, maka wajar kalau kita manusia yang dhaif, yang lemah, kali malih al insan makhlul khata' wan nisyan, panggonane lali, panggonane salah, kita imbangi kemanusiaan kita yang seperti itu dengan banyak-banyak istighfar. Niku. Supaya nopo nggih noda-noda yang masuk niki supaya gampang terhapus. Walaupun menisuk baleni meneh. Nek gak tahu dihapus numpuk terus, ya kan? Ya tambah nemen. Ya, mari dihapus tambah meneh nutai, dihapus maneh kan sih lumayan ya. Ah, tapi mboten numpuk-numpuk ngoten lagi. Fa in taba saqula qalbuhu. Jika ia tobat maka hatinya menjadi putih gilap. Kenapa? Karena nodanya sudah terhapus, tinggal imannya saja. Wa illam yatub lan lamun ora tobat sapa wong zata mongko tambah, mongko menyebar apa zalika mengkono-mengkono delemok hitam hatta yaswadda hingga dadi ireng apa kalbu atine wong. Dadi nek mboten purun tobat maka noda-noda hitam itu menyebar, bertambah-tambah menyebar ke semua nopo hati. Akhirnya menjadi hitam semua hatinya. Akhirnya ireng peteng atine. Mulane bahasa ini wong wis peteng atine lah niku. Lha apa kok peteng ya iku mau nodai ireng-irengi kathah. Akhirnya peteng gak nek sinare niku. Wong tuwek-tuwek niku lak wis peteng atine. Akhire ngawur wong mun peteng atine niku wis gak ngereken aturan, sing penting keturutan karepe niku wis nuruti petenge ati. Ngaten. Fadzalikar ranu mongko utawi mengkono fadzalika mongko utawi mengkono ireng iku arronu kotoran. Jadi hitam yang menjadi noda dalam hati berupa titik-titik wau niki adalah kotorane hati. Kalau hati kotor nggih otomatis mboten niku wau mboten sae, perlu diberseni. Alladzi qala kang ngendika sapa Allahu Gusti Allah taala. Gusti Allah dawuh kalla bal rona ni bal rona saket enten saket ini sakta niku kalla bal rona ala qulubihim ma kanu yaksibun. Iki surat Al-Mutaffifin ayat 14. Al-Mutaffifin ayat 14. Allah dawuh kalla ojo koyok ngono, kalla ojo koyok ngono, bal rona balik ngotori, rona niku bal rona balik ngotori, membuat kotor ala qulubihim ing atase pira-pira atine wong apa maksiat. Kok ngoten ngeten bal rona balik ngotori apa maksiat. Nah dereng mangke apa ni teng mburi niki makanu niku bal rona balik ngotori ala qulubihim ing atase pira-pira atine wong-wong kang maksiat. Apa sing ngotori kepada hatinya orang yang berbuat maksiat? Apa ma barang kanu kang
ana sapa wong-wong kang maksiat iku yaksibuna padha nglakoni sapa ahli maksiat. Ngoten. Pun tutuk mriki ayate. Kalla balrana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Sekali-kali tidak, jangan sekali-kali. Ngoten nggih. Jangan sekali-kali melakukan. Ngoten. Kala sekali-kali tidak, ojo kaya ngono, ojo kaya ngono, ojo kaya ngono. Lah ngoten. Bahkan bahkan bisa mengotori kepada hatinya pelaku maksiat perkara yang dilakukan oleh orang-orang yang maksiat. Napa nggih kemaksiatan, nglakoni perkara haram, meninggalkan perkara wajib. Nah, niku bisa membuat hati menjadi terkotori. Lah, mulane nggih niku wau. Noda niku hitam, itu kan kotorane hati. Sesuai kali ayat dawuh Gusti Allah niki. Jadi sekali-kali jangan sampai hati dikotori. Akhirnya enten bahasa jagalah hati. Nah, jagalah hati. Ada istilah bengkel hati, dandani hati loh niku. Memang perlu dijaga supaya tidak penuh dengan noda. Ngaten. Nah, niki para bapak, para ibu ingkang dipun muliakan Allah, mongko kita pun dadi semakin paham bahwa hati itu perlu dirawat dan diwaspadai sehingga noda tidak sampai masuk. Kalau terpaksa harus masuk karena kita tidak bisa menghindari dosa, nggih harus dirawat dengan istighfar, dengan tobat. Sehingga betul-betul hati kita banyak putihnya, paling tidak sedikit hitamnya, bahkan kalau mungkin bisa hilang nodanya, tinggal yang putih-putih saja niku. Lah niki Kanjeng Nabi dawuh iman niku saged tambah, saged turun. Iman itu tambah ketika orangnya melakukan kebaikan-kebaikan. Iman itu turun ketika orangnya melakukan kemaksiatan. Niku nek wong biasa niku munggah mudhun imane. Ngene niku wau dadine wau. Tapi nek Nabi imane tambah. Tadi putih terus putih, tambah mencorongin nemen. Tambah putih mencorong. Niki namanya maksum, terjaga. Tadi tambah terus, mboten tau mudun. Imane para nabi, para rasul. Lah kita paham kalau kita ini bukan nabi, bukan rasul, munggah mudun. Ya napa volume. Ati isine ati niku supaya tambah api, mboten tambah elek. Lah ini kan perlu njaga volume iki, isi hati niki. Karena nggih sing nentokno ati sedaya. Wong amal mawon walaupun api tapi niate salah, karena suarane ati niku elek, niate mboten bener, amal yang baik nampak di luar itu jelek di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Dadi ngapunten wong tuwek-tuwek niku nek kita jange nglakoni napa-napa dielingno riyin, ditata niate, ditata atine, aja salah. Ngoten niku. Nah niki ketoke sepele tapi penting sangat, ditata atine. Ditata niate lho, ngoten niku lho, kon nata. Nah niki. Jadi lebih penting noto hati daripada sekedar ngamal wakeh tapi gak toto hati ini. Akhirnya niati salah, gak krono Allah, nggih gak kanggo kabeh, kan percuma akhirnya ya. Oh nih, ndak punya nilai di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Ketoke sembahyang saben dina, tapi niati salah. Akhirnya tidak semakin dekat kepada Allah, malah semakin jauh
dari Allah Subhanahu wa taala. Niki pentingnya niat niku teng mriku. Mulai dinungkas poso nggih kudu niat, kudu siap-siap. Ya napa amrih poso kita niki diterima kali Gusti Allah. Nek poso biasa kabeh wong saged, rata-rata saged purun nglakoni poso. Tapi poso yang diterima oleh Allah tidak setiap orang bisa melakukannya. Artinya nalika poso niki saged-sagede njaga supaya mboten sampai ngelakoni dosa. Karena dengan ngelakoni dosa saat poso niku menghapus pahalanya poso, dibatalno kali Gusti Allah. Niku hadise khamsatu asya'atu bitus sauma aitub tilu sawabahu. 5 perkara sing batalno poso, maksude batalno ganjarane poso. Wis disiapno ganjarane terus dibatalno kali Gusti Allah, tidak diberikan. Kenapa? Ngelakoni dosa. Al-kadzibu koro wanami matu terusane hadis sampai 5. Wan nadharu bisyahwa, di ngerasani, ngilokno niki termasuk ngerasani, ngomongno eleke, terus adu-adu, sumpah palsu dan lain sebagainya. Niki intine dosa. Mun cekap mugi-mugi dipari Allah manfaat, dipari Allah kita saged ngelampahi sing sae, saged ninggalaken sing awon. Amin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma adinal haqqo haqqo warzuqna tibaa. Allahumma adinal batila batila warzuqna ijtinabah. Ya Allah tawil umurana wa sahih ajsadana wa nawwir qulubana wa ba'id bala'ana wa hassin af'alana wa hassin akhlaqana wa khtim lana bi husnil khotimah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ngapunten ingkang kuwatah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad